Ora ngawur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono. Lho, teke sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omah tak kilani iso. Kayak sempet-sempet. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket degul murah. Ben ngapa? Ayo main luas. Masa? Yuk. Plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Anjen yo ayu tenan kono, awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa tenan. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane wae ayu. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluarno. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe iki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton iki nganti tawono sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Awake jan iso singsen lho. Wah, globyak. Saking ngefene ya, Mak, saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Wo. Surakalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya, aja tok ece kuwi ya anggepe. Lah niki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe kira. Kok minta jangkar sik putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya. Lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok. Iya. Lah bawane napa? Lah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Rinasa sayang ngalilo napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah. Patu. Kamu atik tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem tan jemutu
tresno mung sirawang merak ati ya ati ngapa lho senane ngece lho sing ngece iki sapa jenengan kuwi lah ya mulane iku suarane didandani ora nek dandane piye cenglet dikentrengke dibetel telake kuwi suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa ya wis senengane ngono ngapa ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok jenengan ora ming swara deh apa ya sak ya piye teruske kok sak kelakuane diteruske ra ayo teruske iki wis rampung ra kerasa sone iki nek wis rampung ra ya omong sih lah kena wis ora meneng wae sone iki nek wis rampung muni wis ngono iya ora kok ming glenes wae ya ora ya mangga ya anu wae ora usah digedruke cahe ra iso joget wis iya iki ketoke awake luwes ning ra iso joget joget ming kaya mentok mlaku wae aja ngece sesuk aku arep sinau joget ngono kuwi dadi dinggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau iya senam aerobik iya senam aerobik awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok iya awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok lho kok iso ayo nyengket kates dul ngono kuwi bluklek lho kok loro tin aku siji kok Pak kok suarane loro dukon iki duplek ngono ya wis ayo kembang rawe rasa digedruke rapik wis delok ya monggo ya
saya suwe saben sejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno pitane wong seneng tunggal sebale pitane lungguh sejer saben dinane saben sejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe Isa ya kuwi sing marahi saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Marahi gedhe apane? Ngomong ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Mas, aku tresno kowe. Digawe lono. Isa ya kuwi sing marahi saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Marahi gedhe apane? Ngomong ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono. Lho, teke sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omah tak kilani iso. Kayak sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket degul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang nganggo. Ora rambute tak tokke sithik wae. Ya, matur menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula Werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair Batus. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukaan Pringabot. Manik Maya. Dike. Ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking Dias Baliwur
Anyono lah kok semono. Semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pring ngapus. Kakang Semar. Sejatosipun kalodhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya. Sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Supados sak mangke dipun dhahar sarengan kaliyan Kang Rayipun Manikmaya. Miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum. Tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku ora sak pejagong karo adikku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula. Lang-lang dia mangungkung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batus. Lala gareng malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming Pelempertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala reng. Wes ora apa-apa, sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Ucap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah-datan Grahita lamun Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang niwasi. Dupi dendhahar dening Kelurahan Semar Badranaya, Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara, Wanakawan ketiga dataning Purwadaksina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran kadul wukir moyat mayik saking Dyas Balewur.
semar kencang arudayeng mak pak pong mbok bolong kali cedhi sapa sing gawe. Lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging Kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya. Wah, pripun? Ingkang sekawet ingkang raka isi pangudal-dal menika sampun bombong marem bingah. Rene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dara. Jambu dipunirmala pramur tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring Rama Dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwada Sina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingkang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati. Das pundi tadi lah kok mekaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang werda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ngakarya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titaning kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathok. Kakang Narada. Menawi Kakang Narada mboten sarujuk, mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Narada. Kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu, mboten badhe nggarap. Menawi wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Narada. Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula nuwun pukulun Kakang Narada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ingkang minggah wonten ing kayangan. Kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngaten nggih panjenengan ora iso dikandhani, ora iso dielikke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Narada? Monggo dipun presani dipun presani kemawon. Kakang Narada menawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki. Wis sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Monggo, monggo Di. Migunjang kancing langit kelap-kelapaton ler kincanging risang mawe gandrung Janaka ngono Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu nenamit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni maweng tang tuang bulun
kula ingkang mayapun Janaka ingkang abiyanta ngersa paduka mangadi pukulun. Ya Arjuna. Saka ngendi Janaka? Saking Sragen. Wah, kok diarura kowe. Wong ki nek tumindak elek mesti biya Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi? Badararja sak prapta kita. Nering sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rodo menika pripun? Kula sumanggaken ampun katuran kali kula. Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar. Kalih Kakang Garing. 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menika kula Kakang Semar Nala Gareng kalian Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Rodo. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Monggo. Dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dak siya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah ndi paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora usah dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Mboten kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinamar kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ngora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun ora kaya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar, Garing kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang buku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes
dadi guru ning kayangan. Pukulun Bathara guru pakartine sak ngisoring dilamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripmu ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kencang marudayang pak pong bubaleng kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Narada ki menapa malah gumujeng. Nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa. Malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajrih kalian Sestri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Cis Trisula Ratu Mama klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bathara Narada. Oh Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake nek delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Pukulun, sanes kula pun Janaka. Ora sandatang ngapusi, Bagong ta kowe? Pukulun. Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku ayo Bagong ta kowe. Heeh. Gajol sisan kowe. Kene iki le ngampet omong ngerkasa e. Trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dadosi Siwatami. Tagak.
Dadrane wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun, piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Pukulun, diponto ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalikane ora gajek-gajek kendang. Sumubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca Kakang Semar. Aku ingkang prapta Kakang, aku teka bareng karo prapta Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Ibu sepodo-podo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Ya kiai kok kaya udu ya Rek. Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den apa? Ndara apa? Oh, genah udu iki. Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar, cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapanana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bandara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik.
Dharma Wisata. Cahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora ngerti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Sandya Balawan rom gumulung mangung siring sata Kulawa gambah kongke Tara. Nggih. Arjuna ngunen paring adhawu. Netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta. Lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar. Mula dumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku. Supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung. Ora ana Panakawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Yata laruta saking godha sang Kurakala yen namo dosa sang Sri pukulon kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Nyaya Kresna Luntampa menawa napa pukulon dene sumengka tindakipun pukulon Sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan lananging jagat lan curing bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-irang sarta gawe wiranging para dewa. Pukulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Tara. Iya. Ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo.
tanpa pamit. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh. Bilih ingkang rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengahipun Madukara. Ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja waton sak kepenahe dhewe. Koko Prabu kula kepengin nyatakaken. Ayo karepun Kakang. Aku melu. Ngendikanipun Iwang Jagadgiri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Prabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika. Kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Kembarat ambok ke timur bareng mataku kelilipen gareng kelilipen apa? Kelilipen kewan mbok kelilipen pacul bareng yosya-yosya ruwadine ora sapa iki Nalendra takon karo lho kok sik to kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to oh iya dik iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngenten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina. Kok kowe nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Inggih kok ora sah. Kowe rasa nesu mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho, tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae ora. Oh ngaku wae. Petruk dalem. Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora.
Wah, Kresna ora iso mbadar ki tendangane. Kusik Werkudara kusik. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbaya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepatan kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuk. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Dra. Nggoyangmu ora iki. Aku kok Werkudara muni asih, yang ora asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora badar-badarke. Ora ono. Klawer prek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojo mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengane iki rasane. Ayo medhen. Kedanan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora wae. Ngarep ora mlebu meneh, alasanmu mat ta. Bagong pancen dandran. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Ulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Ulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Ulun. Wonten dawuh Kulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong kelawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri sula sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edreden tontonan kang aran Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru wae. Ora kita keparengake.
yen pancen kita isih howel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora ora wangsulan nanti Gong Sang Hyang Wenang kaget wedi aku ayo cangkemmu ora ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pukulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong ndugal kewarisan. Mekaten nggih. Menake ora? Iya Bagong. Ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Pukulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, ulun ingkang bakal duka kaliyan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicoba. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Kers inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Bagong, dalem Pukulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring sambikala wiwit purwa madya lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Pukulun. Ulun kundur makayangan. Nggih, nderekaken sugeng tindak Pukulun. Iya Bagong. Bathara Guru Ulun kundur makayangan kita tetepo dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digo sewenang-wenang. Panguwasa kinarya gada. Anten-entene panjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Coba to. Kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru kok dienggo tek-klotheken tok tek. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trudo. Mulane kok sampun ngastu mindake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejekaken wonten ing Kahyangan Suralaya Adi maneh Bathara Guru. Sampeyan ajeng napa e? Wah, Kurawa dampyak. Golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis, ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong.
syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan saka saning dat kang murweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestukake dawuh. Durga mendhak kala sirna iki dadi uduming gaweane Bagong tok ning dadi gaweaning para Panakawan nggone bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning Gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Aduh nang kothak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning Gati Sura Sudrajan kang ratsuh brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng. Kula namung budidaya benjang sageta sangkung sae tinimbang sampun lampah.